Nduk? Nyanyi, Mas. Suaramu kaya ngapa? Tak tok. Diiringi kanca-kanca mono suka laras. Yuk. Cangkir gading Mas tingko rujaan. Masuk no. Kurang manis, manis ditambah gula. Manis ya. Lencer kuning Mas. Iya. Kati pikiran awan bengi mung tansah ketok ning mata. Aduh bapak. Aduh biung. Yang Kaya ngene rasane wong nandang buyung. Tak rewangi pitung dina ala pitung bengi. Pati geni rasane setengah mati. Yakin kuwi? Rene. tenan ya Mas. Oh my darling, setengah sadar setengah eling. Rumangsaku lungguh jejer karo sliramu. Ilang milek apa bener si lencer kuning. Ning jebule Mung bantal gule. ala cengkir gading aku pilih sing lencer kuning. Rawang rawi yen ra kuwi trimo ra nyanding. Modal nekat demi cinta demi martabat. Cinta ditolak dukun yang harus bertindak. Tepuk tangan dulu biar rame. Semangat Niki Ibu. hari ini kula sangat-sangat bersyukur dan bahagia sekali. Kula dipun telepon Mbak Anum kalau wingi Mas Tejo sesuk le ngresiki sanggar Monosuko tulung dirapeni sing rapi banget, sing resik banget. Soale sesuk kuwi kanca-kanca Bapak Ibu pimpinan Rating Muhammadiyah dan Aisyah Parangtritis barep rawuh kabeh ngaten le ngendika. Masya Allah. Kabeh ben do rasa Sing nyaman. Parangtritis mana tangannya coba di atas. Luar biasa. Subhanallah, Masya Allah. Ya Allah. Terus wonten malih ke dulur-dulur kula Mbak Anum kalau ngendikanipun ada satu rombongan lagi jamaah Almaun Kretek Grawok. Oh iya. Oke, sekarang biasa. coba aku pengen Derina Nggih, Mas. matur kalih kanca-kanca sedaya. Biasanipun awake dhewe gesang teng alam donya niki nek duwe istilah 3 pegangan menika insyaallah seneng donya akhirate. Heeh. Dadi wong urip kuwi kudu duwe ilmu. Ilmu. Nah, dengan ilmu hidup akan terarah. Gitu. Wong urip kuwi kudu duwe agama. Ilmu terus agama. Ya, jadi ilmu agama Heeh. kudu seneng seni juga. Jadi wong duwe ilmu, wong urip duwe ilmu itu insyaallah dengan ilmu hidup akan menjadi mudah. Dengan agama hidup akan terarah. Dengan cinta terhadap seni dan budaya, insyaallah hari-hari kita akan indah. Luar biasa. Nyatane tontonan toh, sak menten kata ora ono sing merengut kabeh. Ini membuktikan kalau seni itu indah. Indah, Mas. Moga-moga ingkang dinten menika rawuh ikhlas manahe tindak mriki dilandhesi silaturahmi dan ibadah. Moga-moga diparingi panjang umur lan berkah. Amin. Sing penting aja lali mirsani acara Adi TV namine napa? Jengleng Monosuko. Niki le pesen aja Quran aja namung dumateng para jamaah, tapi kita pesen juga kepada caleg DPRD Provinsi Bantul Timur. Wonten mbakku cantik Mbak Putih Retno Intan SEMBA. Selamat panjenengan. Nggih, matur nuwun Mbak Putih. Wae kalau Mbak Putih rawuh tuh rombongane akeh banget masyaallah. Luar biasa, semangat nggih. Terus Ya. ada satu lagi calon DPRD Kabupaten Bantul Dapil 4. Iya, Sing panjenenganipun. selalu tak nyanyikan dulu. Sri. Menika panjenenganipun, Mas. Loh, Bu Sri Mariati SPD toh Wah, selalu Bu hadir. Sri Mariati Matur nuwun, SPD, Ibu, terima matur sembah kasih. nuwun, Bu Sri, Terima sehat kasih. selalu. Sri, kok cantik sekali. Emu ngalem ki lho, Aduh, Mbak Mas. Sri, moga banyak rezeki. Amin. Yen akeh rezeki,
Mbak Sri aja lali nggawa rakyate rawuh neng Adi TV. Ya, tepuk tangan. Semangat luar biasa. Gitu. Piye Mas aku? Dek Rina, Kalem Mas. kamu memang manja. Membikin Mas Tejo tambah sayang dan cinta. Tapi sungguh sayangku tak terkira, masih muda kok sudah menjadi janda. Kayak doi sana. Ini nen jenengan kula cinta dengan budaya gak mungkin bisa seperti ini. Nah. Ini wujud nyata dari dunia untuk akhiratnya untuk Allahumma. Amin. Ini Mbak Rina bakule geblek kulon Progo, Bu. Ora gul geblek tok, tempe bengok bareng Tempe ya. bengok sengek bengok. Ngalah ku wingi mangan tempe bengokmu ya Allah, Dik. Ngopo, Mas? Ngopo? Untuk kula ora wae sih. Kamu ngene ku nggodhog wis suwe lho, Mas. Lah arep kok Kek tak kei santen. godhog kesuwen dadi uir. Alah. Ana dahar tempe bengok, Pak. Oh, pun pemene dulur-dulur perang tritis kita tuh bangga. Iya. Nek duwe sedulur perang tritis itu kita bangga. Bangga, Mas. Wilayah selatan itu perang tritis rame wisatanya nggih Bu nggih. Di sana tempat wisata sing penting yaitu tadi pokoke agamane imane sing kuat. Biasane kadang pendatang-pendatang tuh nggawa budaya sing ora pas awake dhewe. Ning nek kita memagari hati kita, keluarga kita dengan iman yang kuat, insya Allah kuat pondasine karo Gusti nggih mboten lali. Leres nggih? Gitu. Manfaatnya seperti ini. Banyak jenengan sekali, Mama Suko. Mas. Contohnya nak kulon Progo ki makanan khas iku mau geblek karo growol, Growol. terus besengek bengok mau Besengek to. bengok. Lah nak Bantul napa, Bu? Geblek. Oh, geplak. Geplak. Heeh. Nak Gunung Kidul napa, Mas? Kok geplek? Priwol. Iki sing digoleki sing nganggo huruf G. Anda salah semuanya. Gunung Kidul kuwi makanan yang paling keren tidak hanya gethuk dan tiwul. Apa? Apa, Bu? Walang goreng. Walangkun. Ning ana meneh jarene, Mas. Saiki agek musim. Sik do ning ngisor wit jati kae apa jenenge? Entong. Ungkruk ya, Mas. Kok Oh, ungkruk? udah. Ungkrung. Ungkruk. Nah, ya ta. Wo, kowe nek mangan entrongku. Anu entong ular jati sing nggonku kebon kae. Heeh. Wah, dijamin, Nduk. Piye, Mas? Gurih tenan. Gurih? Iya. Oh, dadi nak dicokol sama kledus. Entuk alergi nggih. Nggih, kula nggih kadang alergi padha mawon. Lenggah. Nggih, Mas. Ngene, Dik. Nggih. Aku nek Piye nek kalau aku nyanyi mau, Mas? nek aku nyanyi sapi. Nek kalau mongso nek aku njaluk tulung sliramu. Piye, Mas? Nyansakni ning sanggar kene melu resik-resik ya ora apa-apa. Oh, aku gelem, Mas. Aku Iya. legowo. Mung kadang kala nek kowe sing ngajari aku iki mesti insyaallah lumayan apik. Sing penting nek ketemu kanca-kanca iki yo hati-hati. Ya. Iya, Mas, aku Iki ngerti. lho, nek sing iso ngiringi gendeng, Heeh. lagu kan anak-anak ini adik-adik ini. Iki mau kira ngerti ora? Arep mangkat do tabuhan ki dadak nginjen kowe kelambi napa malu ireng kabeh lho. Lho, iki modho-modho kowe. Sapa mau? Iki lho. Sing mimpin nginjen aku sapa? Alvan. Kowe iki yo ngawur. Hah? Kok sing mimpin nginjen kowe Alvan ngawur? Sapa? Aku. Tinggal dene Mas Tejo ki. Nah bener, aku siramu, terutama aku yang dipercaya Mbak Anum, Bu. Kula niki dadi mboten enteng le nyambut gawe wonten sanggar mriki niku ya arep digaji saben sasi. Ya resik-resik, ya mbina adik-adik ngeten menika, mbina nyanyi, nglatih kanca-kanca ngeten iki niki sing apik tabane mergo kula. Ning aku ya nyaman kok, Mas. Mau Niki ajari ki riyen niku, nyaman wo, tenan. Niki riyen niku sakniki niki jenenge Dek Anggi, masih selesai kuliah ya, Dik. Nah, sing kuliah ke sapa ngerti ta? Ya sampean po, Mas. Jenengan sik kuliahke. Lah nggih kula gur takon. Niki lho niki tak kira kuliah jenengan. lulus riyen Bu anyar mlebu neng Sanggar Monosuko. Alah le niki lho le sanggulan le napa jenenge le. Kuwalik ning gelungan arep niku, ngono piye? alah, nutup rai mriki dadi. Dadi najeng nyindan niku buka segulungan.
niki wis santi ya, Dik ya. Nggih. Wis Kanca bener Padha saiki, Nggo betul, heeh. wis apik. Tak jaluk nyang awakmu. Iya, Mas. Nek kalau mongso longgar, ora kudu dina-dina tertentu untuk mureni. Oh iya, Saayah-ayah neng sanggar tuh kita bisa latihan. Belajar Wis, ya, Mas? Betul. Ku nek daerah kumpul karo ibu-ibu iki yo ngaruhke sopan santun. Heeh. Bu sehat nggih. Oh, Bu banyak iya. rezeki nggih. Kudu gapyak ngono ya, Mas? Gapyak semana. Heeh. Itu harapan kita memasyarakat. Waalaikumsalam. Sambut kancane teko siji meneh. Halo, piye kabare? Baik, Mbak. Nggih niki. Sehat, Dik. Alhamdulillah. Matur nuwun. Nggih. Niki Ora. Niki murid-murid sanggar Bu menika ampun tepang dereng niki. Dereng. Niki Mbak Jamilah Jamilun saking Gunung Kidul. Nggih. Nama panjangnya Jamilah Jamilun. Jamilan. Lah masa ibuke Jamilatun. Ayo Ton. Mas, jenengan apal mboten? Mbak Rina apal mboten? Mboten apal e. Jamilah Jamilun. Cantik, manja, daun kupu-kupu. Yo. Pemersatu bangsa. Terus nama pendeknya Jamilah. Panjangnya Jamilah Jamilun cantik manja daun kupu-kupu gedaglek. Jeneng kok le dawa banget. Tapi melu seneng. Niki nggih riyen le dandan nggih dereng pernah. Saniki pun api. Biyen piye Mas, biyen dandanane? Biyen ki no ning nganggo sendal jinjit ngarep dadi aku tidak nyagake mlaku. Tadi malah dhuwur ngarep Bareng mlebu ning Sanggar Monosuka. Cantik dandanane. sisa penuh. Biyen kukune kene putih saiki dadi ijo to ning kene. Terus bulu matane le masang piye Mas jaman biyen? Bulu matane riyen pertama kali dites Mbak Anum kan dandan dhewe le masang bulu mata kualik dadi merem terus lah nyulek ngeten. Ndrojos terus. Ini saniki pun api, alhamdulillah tambah cantik. Makasih. Wis dandane sopan, rapi, wis pinter nganggo. Lah niki lho, riyen brose mboten ten mriki niki kan. Biyen nang ndi Mas brose nang ndi biyen? Aneng kono kae pokoke aneng kono kae le mapake mbiyen ki. Aduh Mas, brosku miring. Ya benakno dhewe kok repot. Kene tak benakke ya, padha-padha wong wedok benak kok wangel. Aduh jarekku miring. Wong miring. Ah, nggonku ya miring. Ayo benakke ya. Gitu. Ada apa tuh ben kamu sampai di sini? Kok ngerti nak Mas Tejo ning kene karo aku? Iya, Gek mungkin perlu ora apa? kenalan, Mbak Rina. Oh ngono kan kuwi. kula kepanggil kali Mas Pur. Ngendika, katanya Mas Tejo itu nggak pantes kalau ngesui adik-adik. Ten riki, ngeten niku. Piye, piye? Padahal kan ilmune Mas Tejo kan nggih sampun mumpuni to. Coba tengah-tengah kene. Coba. Sik. Sing bener ditoto lek ngomong Ditoto. hati-hati. Tarik Ngeten nafas. niku Mas. Lho kula kan nggih emosi mboten terima to. Kepiye. Alon-alon. Mas Pur wau Tarik niku. nafas. Tahan 2 jam. Gesek. Aku butuh nafas buatan. Nafas buatan. Nafas buatan, Mas. Tak gesek. Sendok tak nyeneni Rina. Harapmu kepiye to? Piye, Mas? Kepiye coba? Piye? Tarik napas. Tarik nafas. Terus? Tahan 2 jam saja. Kowe wis tau semaput urung? Lah kok rumah saya ya sing bener. Kan kita udah punya tatanan. Heeh. Omongane kene ditoto. Oh, ditoto. Basa sing apik. Kowe ketoke basa ora ngerti. Wes sithik Mas. Coba nek lor basane Ler. nek kulon Kilen. kidul. Kidal. Lah, masa kayak kidul dibasake? Iki jenenge ayu-ayu tapi ngene. Masa kidul kok kidel? Oh, ora to? Ya Lor maksudnya napa? Mbak Rina jenten putih, ajeng ngidel. Malah digeguyu ibu-ibu. Kidul ya kidul. Aja ngidel anake kebel. Iki buan dijengkeng-jengkeng ling guyu. Matur nuwun lho Mbak Putih, Mbak Sri udah membawa rombongan banyak banget. Terima kasih. Info hari ini yang saya terima penontonnya enten sekitar 250. Wow, keren. Wah. Matur nuwun. Bariki aja kondur sik jajan bakso. Wah, setuju? Cocok. Sopo sing bayar? Sampai dong ngacungi Mas Tanggung Tejo. jawab. Tanggung Oh, jawab. ayo, tenang yo. Bapak-bapak sing putih ben Tejo diroyok ibu-ibu. Ngene. Ngeten. Piye coba sing Piye jelas, ana coba apa sing jelas. Piye, coba? sakjane? Kula wolak kepanggih kali Mas
pur segi. Ngendika nek Mas Tejo niku mboten pantes ngesuwi adik-adik amargi ilmune dereng pantes dereng cukup ngilmune. Lah Nyata kula nggih mboten terima to. Padahal kula kan kalau di suwi Mas Tejo kan nggih nyaman. Mbak Rina nyaman enggak? wah aku aman wae nyaman. Nyaman ta, Aku Mbak? sih suci sprene. Deket Mas Ya Tejo wis, kan ngene nyaman wae. to. Isih Ngene wae. suci aku. Nek misale nyaman seumpama abang biru lampune disco, awake kuru duwe Bojo loro. penontonnya iki jan aktif tenan. Ora apa-apa engko Senin, Selasa, Rebo, Kamis ning nggonmu. Terus aku Senin, Selasa, Rebo. Kamis, Jumat, Setu. asik minggu. Minggu Tanggune suntik tenan aku suntik. mijetke ngono to. Oke, gini. Kowe ra gawe-gawe tembungmu. Mboten estu ngeten niku. Tenan kuwi. Nggih, Mbak Oke. Rina. Nduk Rina kowe seksine. Heeh. Jamilah teko kene nggonmu informasi. Mas Pur kuwi pancen nek masalah usia tua Mas Pur tinimbang aku. Heeh, bagus ya, Mas. Ning sing dipasrahi ngesui kanca-kanca mungkin dinres ketanggung jawabe dan sebagainya kan kula. Dari Mbak Anum, kula ya ora nyongol-nyongolke. Nggih. Aku ora nawak-nawakke ning Mbak Anum sendiri sing paring dawuh kalih kula. Lah nggih. Mbak Anum ngendika dhewe Mas Tejo, aku pasrah karo panjenengan. Tulung kanca-kanca diasui, kanca-kanca dibina, kanca-kanca ditunggoni papan sanggari iki latihan bareng-bareng nggo nyenengke penonton sing rawuh seperti ini. Nggih. Ning nek eneng swara kaya ngono kuwi ateges ada duri dalam keluarga kita. Yuk kancani aku sowan Mbak Anum, matur Mbak Anum. Nggih, Yuk, Yo ayo. dadi goleki bareng-bareng ayo Kowe seksi ya? Seksi. Kowe seksine. Wah. Oke, olahraga lho ya.